Loh, Cak, lapo sampe niku? Lapo nangis iku? Lapo, Cak? Lapo? Kenapa sampe? Aku loro hati lah. Aku patah hati lah. Aku loro hati. Aku ditinggal sampai pacarku lah, sampai wong tak sayangi. Walah, Cak. Aku wis gak kuat lah, loro hatiku. Aku loro lah. Aku suwi ambek dhekku, sayang aku ambek dhekku. Sabar, Cak. Awak dhewe sebagai manungsa iku ya kudu pikir positif thinking, rasional lho. Logika ngene digawe. Iso ape ngakhiri hidup lah, astagfirullah. Aku gak kuat lah, aku terlalu sayang. Terakhir aku ketemu dhekku singsong mari ngono nang Cito. Terakhir aku sayang banget. Aduh, terakhir ketemu nang parkiran Cito lah. Sabar, Cak. Cinta yo cinta. Tapi awak dhewe kudu berpikir waras. Sabar. Cinta yo cinta, Cak. Tapi ojo ngene sisan. Bahaya. Kudu mikir yo kudu waras awake dhewe iki ya. Iya ya lak, kudu waras yo. Bener awakmu, sabar pokoknya. Lah ya ngono, Cak, sing sabar. Iya, awak iya. dhewe apa-apa kudu berpikir waras. Ya. Betul. Sik. Cemilanku mau nang ndi, Mak? Oh iki. Wah, enak iki. Cak, jangan, Cak. Hah? Sejak kapan lah kon seneng cemilan kok ngono? Gak semenjak aku putus sampe pacarku iku, Cak. Hah?